rena wangi jaten kambang werawere oleh penumpang upaya-upaya ora melanggar peraturan kang mos pati pranyata kanyawe ujimu papicak pantri bangker Pak becak kula numpak boleh bali napa purun kula bayar amun iki urun mawon angger kula boten becak wirawangi atos rajaki sayupe sak lagungkas sing slendro engko slendro metoke pamendhute Pak Deparman sesideman sementing dimedlekke ya iki apa sik terus apa langsung sesideman mawon di sayupe ngoten nggih Ca ya oke ya iki uga wonten pamundhut malih saking Bose Rias nah ya Pak Suryat garwane Mbah Hartini ya. Badhe nyanyi gala-gala maringi kas 100 monggo melih Pak Carik oh. Tak ngake kabeh nak sing entuk aku men ya pengen rek entuk temoto rek nggih seragam meneh ya ayo sesideman kagem Pak D Parman Dagang ya ayo tel wes Putra lewat kecangin alisku asa agaknya rasani hatiku senatian wasling serius aku isih mampu ladeni salamu mongko kowe bocah kuno nyanyian bocah kuno aduh kan terima Merang rupa ngarepin dong Kuring
no kota gede Tuh. mereka toko ke di sini apa-apa Yo, ayang ke. Nadian sesicepat mesti tak ucot ke Ho. Hot. Oh. Oh, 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 oh. biru Oke. kebayae Yo, Bo. Ori. lirik yen ketemu sapa bae mesa-mesa agawe trenyuwing ati Oh. iku pratanda wanita sejati Aho. Sapata Rio kang ora kemati Sapata sapa Rio kang asung puji Dadi mamani ngati Iku dadi Lo. mani Oh, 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 oh. Cari lurik lampi biru kebayae lirik yen ketemu sapa wae mesem-mesem agawe trenyuwing ati iku pratanda wanita sejati sapata pria kang ora kemati sapata sapa pria kang asung puji dadi kusumane ati iku dadi mamane ati Oh. Wes cukup gamelane ya. Langsung diaturke pamrut-pamrut sadurunge anakku Intan ya arek nyanyi mengko nduk biasane ngono kae. Ning iki tak jumenengke sik idolane piyai kene sik ya. Mbak Yuyun berdiri di spoti Mas Reno ya.
Mbak. Sehat selalu ya. Alhamdulillah. Pokoknya anggere awak sehat itu golek sandang pangan ki sangkan parang. Nggih niki wajane pun ajeng izin, Pak. Lho, lak izin aku yo mbok pidonopati wae. Lah suwantene pun telas kademen ting kopeng wau dalu. Oh, ndek bengi ngantek jan 12 derajat ya udarane ya. Sakniki jan bungah tanpa upami, Pak. Ayo sing mirsani. Ra umum. Ayo alhamdulillah. Nggih niki sowan wonten laladan. Janggelengan. Janggelengan. Desa Dadapayang. Nggih, wah jan Awasane penonton Pak Joko Cahyono. ngaten. Nggih, sakderepun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sekali lagi salam neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Oh. Alhamdulillah, Pak. Salam hukumnya sunnah, yang Nggih. menjawab hukumnya wajib. Wajib. Nggih, wah niki penonton. Awas Buyun, awas. Ora kae lho nek Pak Polisi nanti garuk engko wis. Nek kula aman kok, Pak. Oh, sampean to. Kula ki pun gadah SIM. SIM iki apa kuwi? Surat izin mangkal. Surat izin Lah mangkal. niki Bapak polisi saking Suruh. Polsek Suruh. Ha. Lah nggih, ah. Pak, kula nyuwun dibedil, Pak. Wah. Mas Reno, aja nganggo ngono to, Mas. Heeh. Kelingan pas ning kopeng wingi, Mak. Napa ndik iki? Agek buka lawang wis ana ngono bayi mlayu bali. Nggih, wah jan nderek ndedonga, Pak. Ya. Mugi-mugi warga Janggelengan Mm-mm. pinaringan sehat sedaya. Amin amin. Rezekenipun boten lokak ning tambah kebak. Amin. Panjang yuswa sedaya, Pak. Ya, betul. Nggih, awet momong putra wayah nggih, Mbah nggih. Nggih. Nah, jan niki nggih rapi le duduk lho, Pak. Rapi. Lah. Kowe iki nyanyi karo medun ra apa-apa Yun. Oke. Iki ada permintaan Negara Angin, Nggih. terus Sumanding, terus iki Lamunan, Bahtera Cinta Lestari dan Lewat Angin Wengi. Oke. Ya Allah, monggo arek sing Niki dhisik. mumpung ke nganu, Pak, Mas Jus ki nenggani. Oh ndi? Oh kuwi Lah adi. nika, Rene Mas Sus, rene Mas Sus. Duet Sumanding. Ya wonten, Sumanding nah. sik. Rene Mas Sus. Monggo Mas Sus. Kuwi yo nak Ora apa-apa. Alah. ora selak kuwi yo muridku. Nah, Nggih. sadurunge kondang biyen yo ngangsu kawruh karo aku sithik-sithik. Ngono nggih, Pak. Yo nggih. suluk-suluk, yo patetan, Oh iya. yo ngelmu-ngelmu liyane ning sing mbok tiru sing apik-apik wae Mas Sus. Lah niki malah arep niru nganu kae. Apa? Nggon lagune iki mau. Piye? Luweh becik patenana. Oh, sesideman kumu. Lah nggih. Sama ki Wah. bali mancing apa piye, Mas? Bar mancing no. Ketoke bali mancing bablas mriki kok. Ya ora apa-apa. Katoke merek Adidas ngono iki saya dienggo ta kuwi. Tah gaul. Niku le nukokke aku nika, Pak. Kuwi katokmu. Nggih. Wah, betul Lah ngendi ning lah ndi? keri pas main ning Cukilan kae to lah. Oh, lah kari katoke. Bapak, Rene. Nggih, pripun Mas? ngapunten, niki kula katokan kolor. Lah piye to? Apa tak sambutke sarung baik sih? Piye? Tak sambutke sarung baik. Nggih bener sing ngendikane Dik Yun. Lah pripun? Niki delalah katok niku sing nukokke Dik Yuni kok. Iya, Pak. rada Wah. rene ngono lho, Mas. Aku jane isin lho Yun. Lah ngapa? Aku katokan kolor lho. Yo ndelok tak sarungan kene. Nah, tak sarungan kene. Sarungan Kene. Ya ora apa-apa. Sarungan ora apa-apa. Sus. Iki sarungnya Mbak Sri apa Mbak Yanti? Sarungnya Mbak Yani. Tak sarungan saya Pak. Sarungnya mondol kuwi. Sarungan lek nggo petis kok lek adan. Sian masjid. Ya niki adan malah kok nyang masjid lho, ya niki tenan e. Lah nggih nek yah Buat ini. dolan ning musala kono. Lah yo nggih to, Pak. Nek adan yah ini malah oke Oh, sing kayak masjid. teko kabeh. Lah nggih, malah gropi ya engko men. Nah, soalnya dulu enak apa iki? Alah Mas, nganggo supet kok apa le nganggo sarung nek supet durung garing. Iki bar gendelen rambok mek-mek lho. Wis Alah. senengane gawe rusuh karo kancane. Ngapa kok ya. Mas kumu? Napa? Gendelen. Alas lentik kuwi ya ora apa-apa to. Alah le padha kentrange we kok ya le kowe kak iyik ya ora jamak lho kok ya. Lah nggih. Gadal nggonmu mbok tali ning mburi wis mbok rut ping pira? Mas, Dalem. iki ora tak deleke mburi, Mas. Apa? Wingi wayangan sewengi pucet tok, Mas. Aduh duh. Bapak wingi neng Piye? neng gunung iki lho paling Ah. puret padha benik. Iya, lah piye, Mas? Ilang. Alah, Pak Pagol niku Pak Pagol. Nggih, Kudu dari Pak Ayu pagol saiki. Bagio Pagi Yuni. Nggih, Niko Mas dari Sus. Bapak niko Nggih. apa? Niki jan playere ora tau leren.
Mas Rino. Mas Rino. Sing ngendang ae lho sedina main ping 4 tok jur Ah, piye. Oh witokno large dana rabi kita Mas. Mula saiki dana kenakalane Mas Okta ki rada cair. Oh lah iya, Nah, ajen. pamundhutane sumanding. Nggih. Ya, langsung sumanding. Aturke Iku akeh sing sawetara duet kantor iki. para keluarga Nggih. jangklingan sedaya Ya. dari Pangyu Bagio. Wonten sumanding Mas Rino. Oke. Monggo. Ya Le, hati Le. Wah Le, ya. Ora kumat kepamot. Ada sumanding klasik audio. Pak Lurah Jaka. Ya, bravo ya. Sinek sen bulan kekencaring rati urip jagat bareng lawan si regi nata bunga grenggo tresno nyanding sliramu kanyo manis sasotyaku Bokot Dipas Sumpaing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimpi pituno setyeng katresnan bring bisa kasempatan antuk jatine kasetyan siki banyak kayu di Ayo Mas Adi. sikatnya persiapan yuk Ayo yuk, masukin ke Mas. go sinek sen bulan kegencar rati urip jagat bareng lawan si regi nata bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu kanyo manis sasotyaku yo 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 it's high yo hey lipas yayi
kasih sayang tansah sandingan kakatyo bibit tuno setyek katresno Jaga sayang langgeng langgengan bisa kasempatan atau jatine kasetian kasempatan atau jatine kasetian. Bapak Nun, saking semangatnya Yuni lho Pak, sikilku diedrok tenan lho Pak. Kapanane jan wah, Jan mentolo lho Pak. jarak karo lagi padha Nggih. rasane lho Yun. Piye? mumpung ning omah ki ora ono. Zorti nu rasa banter-banter. Nek ora ana kuwi arep ngopo? Wong kuwi Eh? padha leh mukidi wae. Ya apa to Pak kok Pak. disiarke? Niki jujur Pak, Iya, Mas. iki angger jam 1 bengi mesti video call aku lho Pak. Ngopo aku ki video call piye? Dan saiki ora cetha lho Pak, ngerti nek bojoku lunga terus sapenake dhewe. Waduh. Kan lah aku iki. silaturahmi ngono Iya kuwi lho, Mas. silaturahmi ning ya ngerti maya. Iya. Mosok jam 1 terus video call. Lho aku ora iso sedekah dana, ragaku tak sedekahke. Ah, wah. Lah wis kucur. Mas Reno, iki kira-kira piye Mas? Jare ki ora apa-apa ger kulit kok nek mati iya. ya basa. Ya sing disuwun iki muga-muga pinaringan panjang yuswa Amin. Amin. Ya. Bapak, nuwun ngapunten klungsu melu udhu derek keregangan swasana wonten kirangipun nyuwun pangapunten Ya. Pak E. Oke, iki sing arep duit ki akeh banget mulo siji Nggih. Gumanti. Gumanti Nggih. Bapak nggih. Heeh. Yo anakku Intan sik di Dawi Nggih, munggah monggo, panggung. Mbak Intan. Mbak Yuyun tetep ngancani Mbak Intan dulu. Iya, siap. Ayo Mbak Intan, di seperti Mas Reno. Sarung silian, sarung silian. Aku ngerti iki aja terus kaya ngono lho kok. Mangga-mangga Mbak Intan. Selamat malam Mbak Intan. Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak. Waalaikumsalam. Nggih, Pak Yo. Dalang. Iya Mbak Intan. Nggih. Sehat ya Mbak Intan, sehat selalu ya. Alhamdulillah sehat. Mau nyanyi lagu apa Mbak? Langga melati rinonce. Oh, boleh. Wah, sip. Waduh. Nggih. Putrane Pak Kadus si pinter Jawa kok ya, Ngaten. pelatih Rinun C pelok Nggih. 6 co. Ya. Di bawahnya menapa langsung mawon nggih? Langsung mawon, mawon nggih. siap Mbak Intan. Oke. Nggih. Meladi Rinun C, monggo co. Dados. Terima kasih, Pak. Terima kasih Ya. Bapak RT. Nino. Ya buka apa bonang apa buka rebab. Oh, Selamat Sari Mas Anu. Oh nggih, ngangge Monggo, campur Pak Reno. sari. Nggih, semangat ya Mbak Intan ya. Alhamdulillah purun berkahi, Pak. Ya. Nggih. Jan anak kecil budaya nggih, Pak Nggih. nggih. Ya, nah. Was mrene nyangking kembang melati rinonce. Lelong.
nang karo ngilong biasa Pak. Luar biasa. Ya. Jos jis suaranya. Jis. Nah, nggih. Tepuk tangan buat Mbak Intan. Nah, tepuk taman. Tangan kok taman. Nggih. Dilanjut dulu. Masukin lagi Mbak Intan. Iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumandhe sak gongan we bangsa jahabku lahir terus kalbu. Alhamdulillah. Tepuk tangan yang meriah kagum Mbak Intan. Mbak Intan. Setelah lagu Jawa, lagu danune apa Mbak Intan? Lagu apa Mbak Intan? Sabar Pak. Sabar. Sabar. Enak ta? Ada. Kowe kira gaul no Jenengan iki gerak Pak Dalang gerak megat tresno bae. Aku ki ngetes kowe iki lho cah. Mudeng apa ora jebule do mudeng. Kowe iki padine arti. Nah nggih Pak Dalang lagune ger sesideman. Sabar oh. Sesidemenan. Nggih. Kok sesidemenan? Sesideman kok sesidemenan lho. Yuk, sabar. Nah. Saya Dewi yang kebariki wi lagumu Denok wi Dewi. Siap, ini Mbak Intan dapat berkah. Mbak Intan ini dari Pecandu lagi. Ya. Saben dino rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane bae tenang mangan mangut lele ane pun ojo tempe opo koyo ngene rasane wong ora duwe aku mbok yo sampun leh nesu kabeh aku nganggo baju panas bagus muda itu karo atiku rungokno kembangan manisku Ayo Mbak Intan. yo sayang ngapunten saestu yen dirasaken Loh, Mbak Kakunger nyawer putune, Mbak Kakunger. ojo sumelang ono dina liyane Alhamdulillah, matur sembah nuwun Mbak Kakung. Aku nang dhuwur sih Mbak, bener Mbak Kakung. Tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal boyas ajan kahanane bukan aku tetep setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono kadine saben dina. Yuk, kagem besti saya Mas Bayan Tony Tegasari ya. Mas Tewel
kanca-kanca perkayuan. Mbok yo sampun lesun kabeh iso rasah kudu nganggo mojo paras bagus mundak beda karo atimu rumono tumbangan manisku bakal tak upayane kok kepiye carane tresnaku ora bakal utur sayangku ora bakal kuyas najan kahanane kubra aku tetep setia ora mungkin berdua batur suwun sampun ono tetap setia orang mungkin berdua batur suwun sampun ono kencaline saben dina Luar Ya, biasa. terima kasih Mbak Intan, Ya, dua terima lagu kasih, berturut-turut. Mbak Intan. Semoga Mbak Intan tetap selalu sehat. Amin. Ya. Sehat Amin. selalu Mbak Intan. Ya. Nah, dilanjut dulu Mbak Yuyun. Nggih. Menika dari Mas Gustian, wonten Mas ngersaken Gustian, nggih. lamunan Bahtera Cinta Lestari Nggih. lewat angin malam. Ya. Nggih. Lir gumanti? Ya berdua no, karo Oke. Mbak Esther tambahi Mbak Esther. Ya, kowe iki tetep ge trambul wae kowe Yun. Kowe tek ra medun to Yun. Pripun? Kono kuwi ra akeh bakul-bakul kayu to kono kuwi. Oh nggih. Ya kowe meduna. Sing nyanyi Mbak Esther. Oke, Pak Lurah Joko tasih nenggani, Pak. Kok menawi mula kuwi sowan rono. Lah nggih wingi teng Dadah Payam daleme kula mboten saged to. Lah sebabe ngapa? Lah main teng ngablak nika. Oh, bareng awake dhewe Lah, kae. nggih. Ya ora apa-apa. Pokoke kowe iki kudu duwe ngelmu joker. Napa, Pak? Joker ki melu sapa-sapa iso. Lah nggih to, wong Ah. kula ki nggih LC barang apa, Pak? Lho, LC ki apa Mas? Ledek campur sari. Oh, LC ki ledek campur sari. Ngertine apa? Lah iki Mbak Racek ning ndi Mbak Racek iki? Alah saiki wedi karo sing wedok marane. Nggih, Cah sami lanang wedi karo cah wedok. kaya sinten, Pak? Ya kaya aku barang. SSTI. Napa Napa niku? Suami-suami takut istri. Saene pancen ngoten niku. Iya. Bu, Masuk nggih, lo, masuk ngono lo. kok arep wani-wani ya, Bu ya. Ra urungan ning omah ra ya kon Pancen. umbah-umbah to. Sesekali niku pancen kudu dikai Oke. shock terapi. Terapi apa? Pak Kadus, salah Pak Kadus ki mesti nganu sambel kemangi nek. Ah, iya. Apal aku Mak. Apa Rien? Pak Ya, Lestari. Kadus ngersaki lagu napa Pak Kadus? Yun neng dina. Lah nggih, napa Pak? Lagu wajib napa? Gala-gala kok Pak Suryat. Oh, kesayangan, siap. Kesayangan. Nggih, dinten iki Pak Kadus ki bagus tenan ya, Pak. Oh, jan. Rahimku langsung geringgingen lho, Pak. Allah. Ibu. Geringgingen ki umume ki sikil lah kok raimu iso geringging. Rahimku, Bu. Oh, rahim. Langsung keren. Apa duwe? Apa duwe? Duwe gersamene. Rahim. Wingi nek ibu-ibu to nek Heeh. sesar. Iya. Nek sing dibelek kan perute. Heeh. Nah, aku sesuk gulune. Kok mar dibeleh? Nggih niki Pak Kadus ngersaki kesayangan. Kesayangan. Lah Nggih. diaturi menapa riyen? Ya iki sik urut-urut sik iki Lestari sik. Nggih. Oh, urut nggih. Ah, ngorek. Nggih, Pak aku tak Kadus. mriki mawon ya, Pak ya. Ore anu sik ngobar iki terus anu Mas Suryat. Nah, bose Oke. bose Wah nek iki dekorasi. sadu nonton wayang ya, Pak. Ngendi? Mriki. Ono ya nek wayang. Arep melu lungguh nang kono. Lah ki awar Mbah Uti nggih, Pak nggih. Wah, ya wong niki ya seneng to, Pak.
Nah, mah monggo, Mas Reno. dipijeti malahan. Nggih mampena iki golek tombo. Sehat-sehat nih Mbak Tinggi. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wewangi semi arum kembange melati dasar mulane datari wong ayu satya rumaksa nolong sasat abyoring kartika kadya puspita ing nendra anjanggepi tresna masuk Yuni rasa tresna sejati mahtya lestari langit tembang suci yang sami sajroning sapi cahyamu padani serati hati kebangi hati angen-angen kula lono tawang mitire tanpa wangenan lamaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan hantoyo laras Klasik audio. Neng buri saya Bu. ya kono lah golek wong ayu satya rumaksa nolong sasat abyoring kartika kadya puspita ing nendra anjanggepi tresna rasa tresna sejati mahtya lestari langit kang tambang suci yang sapi sajroning sapi cahyamu badani seratri hati kebangi hati mengenang kula lono tawang mitiritan pewangenan Iki diaturke sik, diaturi wektu sik. Mas Suryat munggah panggung Mas badhe apa mau? Gala-gala. Oh nggih. Duet no harus apa iki? Manut. Karo Mbak Ariyanti sik. Nah, coba. Monggo Mas Suryat berdiri. Naik ke panggung. Nah.
Ya iki bakul-bakul kayu iki ya do nyawer Pak Gino no men ge tuku seragam. Tok bolo-bolo bakul kayu ra do nyawer. 50-50 po 100-100 po 1000-an. Sae kelasé lah. Lho. Kalian sinten iki? Duete. Pak Suryat no, pundi Pak Suryat e? Suryat monggo, Mas. Iki Mas Sus, Pak Suryat mau. Maringi 100 sik mau ya Pak Suryat. Moga-moga periase tambah laris tambah payu. Amin. Amin, Mbak Har. Jangan wah kok wong ilang mbok mriki. Sapa? Mbak Har Rias. Oh, Mbak Artini nggih rawuh to? Oh, nggih nggih Mbak Artini nggih. Sukses selalu Mbak Artini. Nggih, amin. Sok temu wonten mriku ler mriku nggih. Dalang nganten kula riasin jenengan jare. Ya, ya. Lah pundi? Mas Suryate pundi mau? Pak Kadus, monggo. Oh nggih, Pak Kadus. Pak Kasyadi. Monggo Pak Kadus Kasyadi. Ya. Jenengan iki dicintai wargane ya harus mengimbangi no Pak Kadus. Nggih. Wow, sing maringi bonus Pak Suryat sing nyanyi Pak Kadus ora apa-apa, heeh. Aku wis dilunasi sore mau karo Pak Kadus. Aku ki ndek iki rada bingung karo didhawuhi Pak Kadus ki. Lah kok bingung pripun wae? Aku wis kesel wis ngantuk mayang pirang-pirang dina kon gawe rekening bank Jateng. Wah, mumet aku nganti ndek iki. Mas Bayantoni ndi? Mas Bayantoni. Mas Bayantoni ndi? Oh ning kono. Oh iya, yuk. Napa Pak Kadus? Monggo, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Lagune Pak Suryat nggih. Ya, lagune Pak Suryat. Nggih, gala-gala. Pak Dirajek nyanti arekan arep malah lunga iki. Nyanyi Pak De. Pun kondur. Alah. Pun ket mau.
pergi. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti menanti kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Oke Pak Bayan, iki oke sing arep nyanyi Kak. Yo ditambahi Mbak Yuli Widawati berdiri. Kowe tetep berdiri Mbak Ariyanti. Iki lagune anak kowe itu tak paringane sik jane kae bocah wis bali ning ya nyawer kok ya maringi kas kok ya. Denok lagune Denok. Ya. Apa lagunya monggo nderek. Bose. Napa nggih Mbak Limpo wis mau jane kesayangan tapi pun dinyanyikke dadi. Yo liyane no. Nggih, napa nggih, Pak? Rinduan. Bahtera Cinta iki mau enekku. Bahtera Cinta monggo. Oh, nggih siap. Ya sip jos sampai anak Bahtera Cinta. Suarane top soalnya sampean iki. Ya Bahtera Cinta dari Mas Gustian. Ya, yuk Bahtera Cinta.
samudra haluan cita-cita. Asik yo. Tujuan namun pandai harapan. Terima kasih Bapak. Ayo yo. Monggo Bapaknya ada di sana ikut joget. Salai Angel dan Akale. Yang datang mengatakan merubah haluan cita-cita. Ayo Pak, ayo. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkulkan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua Takkan pernah berpisah. saudara cinta. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkulkan waktu tahun-tahun berlalu. Sembah Ya, nuwun, terima Bapak kasih Ki. Bapak. Oke, terima Ya, kasih, terima matur kasih nuwun. banyak Pak. Matur Semoga nuwun, matur sehat nuwun. selalu, rezekinya lancar terus Pak. Amin. Pun Mbak Yun, wis jam 1 kurang 10 menit ya. Ayang kene iki beda karo dhuwur, jam 3 kudu rampung. Nok, pripun Mak? Dolanan guyon ya kena parikena ning aja nganti kakean mundak juarai. Mengko disambung wanci goro-goro wanci kang prayoga ya nindakake wajib dhisik. Ayo tak derekke Nok, monggo. Koko singkang dupa kumelun koning kon tiasang apake kawengku sagung jajan wong nanging sang tang iki bisa ngresi kaneka putra kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati sang resi kaneka putra
teng gandeng Wah. Setyaki. Oh.